awet mau, malah nangkinin disik. Raisin ngomong, aku sih wis ngenteni nangkin awet mau le. Ki deloken es kue separo, sampean wis tak pesen ke. Ya aku. Nyora ora separo-separo nyora bakal ngandel karo omonganmu. Ya aja ngandel karo aku pancen oleh. Ora iso kecuali nyora kowe ngombe iki nembe nyong percaya. Lah wong sampean tembe tekan. Wis ngitu. Kel sikile mau. Ki nganti adem kolokmu. Ya mrene mbak opo? Ya ada deh. Aku jadi kapri ya. Hah? Wis mulai pada kapri saya. Ya mesti. Oh, suwani mulai kok kowe. Ya mesti. Sekarang kalah ke aku. Iya, iya. Iya, penting isu ganti. Ya, raka gitu. Ganti April lah, nangin. Ini, Pak, nyumbang piro? Hah? Pak, nyumbang piro? Nyumbang apa? Pak, bangun waduk. Siapa nyumbang piro? Waduk, ini gede kok, wewak. Ngarang. Umum, le, Bayu kok, oke, le, umum. Kok, iya. Orang itu, Pak, nyumbang piro, iya, no. Orang aku, bayar pajak kok, iya, orang usah. Pajak apa? Kau paling pajaknya, oh ada yang di mobil loh. Iya. Iya. Nang arah pomah kayak sih. Iya, iya. Ya wes pri ini nyata nih. Pak nyumbang biro. Kan wes bayar pajak kok kan nyumbang biro nyumbang biro. Oh, sekat sekat pos sih. Ora ora. Kan soalnya mau sok kecum. Udah li. Sekat sekat. Udah li. Hah? Udah. Ora. Ora. Udah. Mereka nunggu arah moga. Orang duit terus. Karena jajan nenek, jajan yang kono duit-duit, lu ngomong duit-duit. Lah karena jajan aku tuh bayar kan makan duit-duit. Ingat, berarti gue orang juga keinginan untuk berbuat baik kan? Ya lah, pikir seribu kali. No? Ya weh, sekarang nyatain gue orang duit niat pengen berbuat apa, ya weh nyora maksud, timbang gue lagi ngerundel. Lah iya kan, sekokok gue sih lah, apa nonnya baik, karena nyatain orang, ya orang. Buang gue kecokot-cokot. Lah orang nono gorengan kayak gitu. Ini gue dewa. Wong waduk kaya kuwi ya pengen jol ke sing ora mluwan loro. Iya, jol ke pok ora kaiki. Jol ke wae wong lanang toko bojone toko ora le dene ora juga ka wedang. Lah wong ku cemempak sak kakeman kok kuwi. Lah kan ngomong bojoku lah ngomong wong. Lah kan kok konen bojone sampean dudunya. Mosok ora gelem kok dene lanange. Njak duwit to arep. Ya mesti. Nembe nopo pocokan langsung. Cuma cepet. Iki tolok beras entek. Lek lek wes lek aja padu sik lek. Kae di sapa? Mulai kok. Entar aja baru mulai. Kok kelalen. Jadi sopo sik silek? Lur iki nembe di cancel loh pembelajaran loh. Kon pre silek. Ya kon mulai Mas Dikpe kan brene. Nah, nah, kon ono sutradarane. Ah mundur aku nak pelara. Maju ah. Kok mundur nyu maju. Iya. Terus kontra terus. Pancen. Iki bola-bola muga-muga do kuwarasan wis mulan Februari udane geber-geber terus lanjut pancen sing nggon rawan longsor berarti mohon abil lagi yo yo ngidul lo ngidul rawan longsor kan ayo longsor lah yo terus sing mbek lor padha bae canda binyung gua dino pancen iki sing ora tau canda binyung ngeri maneh yo ora pokoknya jude kan ya wis muga-muga ada kewarasan, 6 berita wis disiapke tim redaksi ini Batik TV. Apa bayi sini langsung dikepot nanti tri kalangan bayi apa? Nggak apa? Nggak apa? Kesamamean? Ngantuk sih, lelek. Ngantuk, ngantuk, ngantuk. Salah keliru biasanya aku juga sini kono. Kesuwe posoan mesti kowe wedok ke diapel diapel ngrayu-ngrayu. Kono sih le, kono salah jekoke salah ora penak. Ngecol ngecol nyoy ngecol ora penak kono kono. Ngekol. Heeh wis ah. Lut. Yes. Ya biasanya kan koki ye. Yo kan. Kan koki ye. Ki seliru gah. Ini sungkan bekasmu. Waduh. Ya baru lagi ya. Ketularan. Iki nang di sini. Iki ke mau nanti kepoh. Oh, udah kini mau dukis. Bagur. Oh, Mbak Ani aku ban kodok. Mbak Ani kan biar perawannya manis loh. Kok ngerti? Lanjut ngerti perawannya. Kok biar tau tak oleh orang gelem? Kok gue? Kedisian kaya, bujurnya. Ini Mbak Takon, orang gelem masalah kenapa Mbak Ani? Konangan. Gaya neke. Duh, wes tah. Aibku terbongkar.
gayane. Paling-paling padhe karo Gusti aku iso jengkel. Rasakno ora usah macem-macem. Paling medek ini Kostiah mbiyen iki nyongo. Terus ya apa ora? Oh iki berarti jengkel iki kula sembiyen yo mau paham. Mulakno siji ke siji. Apa? Ora usah mrono-mrono. Ayo siji, coprayan siji, ngepo siji, warna okay. Yasa siji. Setia. Hah? Setia. Ya, setiap tikungan ada. Iya. Setiap anggonan ada. Iya. Kayak menjaga kata ayo sih, tahu lek, kesungan wis rasa ora usah ngalem-ngalem kesungan. Wis lifti kan ngaran sih ora kaya. Ora wis rasa ngalem-ngalem wis. Terus ke bae berita siji lek wis. Ora usah. Wis ngaran kelawan. Ora usah wis ora usah. Ora usah ngalem-ngalem temenan, ora usah ngalem-ngalem langsung beritane pelek temenan pok lek. Ngopo ki ngono po. Lah sampean mau ngono po, nyal urunan-urunan ke. Ngopo. Lembu. Waduh ora video. Batal kok. Lah sale. Video ngomongnya. Asale kenapa? Hah? Asale kenapa kok restu? Oke. Berarti nang nggon Mbak Ani oh. Iya. Ruban botok nang Kepuh. Coprayan Kepuh. Dusun ning Kepuh. Oh, nek desane Desa Coprayan. Basa Inggrisnya Coprayan. Coprayan, you know. Basa Inggris iki Coprayan, ya. Iya. Iya. Oh, dusune Kepuh. Iya. Desane Coprayan. Ya, Coprayan, ya. Iya, iya. You know? Iya. Any question? Iya, ora. Ora. Melu kompetisi nasional kontingen damkar Kota Pekalongan do latihan lagi kata ngono. Oh. Kan Pak ono kompetisi iki. Pak melu lomba lomba. Lomba nah, lomba ki wong Madura ta iya. Teh sate ta iya. Anu ngomongnya kan basa Madura to. Iya. Heeh. Nek mirip-mirip ngomongnya teh sate. Nek mirip, nyari sik nek mirip. Karena wong Kepuh kan ngomongnya mirip. Iya, orang nono bayi, orang nono nggak musim bayi, nggak iya, iya. Orang nono binyu. Iya. Orang nono banyu, orang nono binyu. Iya, le, iya. Parut. Iya. Gembok. Nek gembok kan lemu kan? Lemu. Nggaknya gembok. Lemu. Iya. Iya. Podo bayi kan? Podo. Jadi ki onone kompetisi ki nggak bawe maksud ki mek pengusahaan pasukan damkar ki soyo semangat antusias. Oh. Ilmu ini soyo akeh. Oh iya. So langsung bayi beritane. Ayo. Melu kompetisi nasional kontingen damkar Kota Pekalongan do latihan terus. Kompetisi iki digelar Kementerian Dalam Negeri dan Pemerintah Daerah sing dikon dadi tuan rumah penyelenggaraan peringatan hari ulang tahun sing ping 104 pemadam kebakaran dan penyelamatan. Kasatpol P3KP Kota Pekalongan Sriyana liwat Kepala Bidang Kebakaran dan Penyelamatan Agung Jaya Kusuma ngomong, nggo melu kompetisi kuwi Damkar Satpol P3KP Kota Pekalongan aweh semangat karo personil damkar kon latihan seminggu ping pindu. Nggal dino Senin karo Kemis nang latare mako Satpol P3KP Kota Pekalongan sing tujuane mek do semangat lan memacu kinerja nang bidang pengetahuan, ketangkasan lan keterampilan. Kontingen damkar Satpol P3KP Kota Pekalongan ngirimke sak regu sing isine wong 8 ya kuwi ofisial ana wong 2, survival ana wong 2 lan host laying ana wong 4. Gal wong diwehi keterampilan priye carane mateni geni lan cara bertahan nang ruangan sing akeh pegone dong nulungi korban kobongan nang omah tingkat. Regane apa bae iki kudu ana latihan. Boro-boro ora ana latihan kawin no. Wong pak kawin kok latihan sih. Ana, ana. Wong pak nikah kok latihan kawin dhisik bayangke kowe. Oh, latihane akad. Hah? Latihane maca akate. Lah kon kawine ya ora geger donya langsung kok oh, duren ngamuk-ngamuk kowe ora kaya ayam motok kawin-kawin ke kok kowe. Ajarke kawin yo aja. Iki nek bangsane damkar kan berarti nek melu kompetisi iki maksude nek saya do profesional. Saya ngerti tugas-tugas iki apa bae. Karo sak umpama sak durunge wis oleh pelatihan apa pre kan berarti bisa san praktekke kok bali. Mbuhone ning ngene kompetisi apa pre kan berarti kan sak ora-orane sisan karo praktek kan. Ya syukur-syukur kuwi damelke karo wong umum. Ngajari mateni apa kok ora yo mateni. Kok mateni nyelametke ale. Mateni dunia.
Oh iya, Ding. Ya ora. Iya, Ding. Mateni geni cemburu, kok. Iya, iya. Ya ora, mateni panas hati ini tonggo. Iya, Lek. Sing senenge kepanasan terus. Iya, panjen. Mateni cangkeme tonggo sing nek ngomong pedes. Kaya lombok. Iya, panjen. Ya Allah, Gusti. Iya, panjen kok kowe, oh. Iki berarti kapan nek lomba nek kapan lek urung ngerti? Urung ngerti. Urung ngerti. Ya wis, berarti kan disiapkan dhisik. Oh, disiapkan dhisik. Lah karo winginane ke wis 2 taun ora ono kasi lek apa dunceng. Lah arane dunceng, dunceng, dunceng asal kan ono parongsai lek. Oh, parongsai. Iya, taun barunan Imlek kan biasane ono pawe 2 taun ora ono lek iki wingi pas dina setuke kan ono meneh lek. Barongsai, kok mesakkan sih? Orang-orang trisai itu ada barongsai iya kan, barongsai mesra gitu ya. Barongsai di kelenteng po antian, Li. Oh, mendiri berarti? Yang kono kan? Iya berarti, sing katok kayak kono. Katok, iya macan katok. Ya, Li, beritanya langsung balik om. Halo, guys. Sakwise 2 tahun mandek mergo pandemi COVID-19, kirap ritual Imlek tahun 2023 sing diadakke karoan tempat ibadah Tridharma Klenteng Po Antian pas dino Sabtu tanggal 4 Februari wingi oleh sambutan sing luar biasa kadik masyarakat Kota Pekalongan. Sing nekani acarane ono One Team Press Maulana Habib Lutfi bin Yahya, Wali Kota Pekalongan Haji Ahmad Afzan Arslan Junaid, Kapolres Pekalongan Kota Ajun Komisaris Besar Polisi Wahyu Rohadi, Dandim 0710 Pekalongan Letkol Infantri Rizky Aditya, Ketua FKUB Kiai Haji Ahmad Marzuki, Ketua TPPKK Inggit Soraya Sisan Dayoh Singliani. Nang rangkeane kirap ono rombongan sing gawa gendera abang putih kadik Kodim 0710 Pekalongan, barongsai karo nogo kadik sasana Nagamas Pekalongan karo sasana Teratai Emas Semarang, karo ono dramben SMK SUPM Nusantara Batang sing buka acara sakdurunge rombongan kirap mlaku. Sakliyane kuwi ono uga sewelasan tandu dewa dewi karo tandu sing gawa dupa. Wali Kota Pekalongan dhewe ngandhakke rasa syukure merga pawe Imlek tahun 2023 bisa diadakke lancar. Jare Wali Kota, pawe Imlek iki dadi pawe kebangsaan. Sisan ngetokke nek toleransi agama nang Kota Pekalongan pancen bener onone. Merga kuwi kudu dijogo karo nek bisa dadi luwih apik maneh. Rombongan kirap ditapuki kadek Klenteng Po Antian Dalan Blimbing, terus Dalan Rambutan, Dalan Nanas, Dalan Jeruk, Dalan Salak, Dalan Manggis, Dalan Imam Bonjol, nyambung nang Dalan Hayamuruk, Dalan Hasanuddin, bali maneh nang Dalan Salak tekan Dalan Blimbing. Sampean melu ndelok? Wong tuwa ki anggere omah. Lah kan mburu bocah sing Pak pingin lek ngejak bapakane lek. Kok nyongki metu niki ne bengi tri. Oh, nek pawene bengi, nek pawene bengi aja ndelok. Turu ah, biasa ndelok. Ndelok ya pepek. Nek pokoke nek pandelok nyong ya bengi-bengi. Hah? Nang omah. Lah sampean sapa? Kok nyong kan ndelok sampean? Ndelok nyong kan budi suket. Ya kuwi awan-awan bera lek mosok bengi-bengi kok nang sampean. Ya ora kaki lah karena nyong senenge bengi-bengi apa ora oleh. Ora oleh. Nyomangan di bengi yuk nyorek. Nyorek itu kan nyorek bengi aku nyorek. Nyomangan nyore, awan. Iya wes. Sarapan esok. Iya. Iki maksudnya kayak tambang iki mek apa? Legae kan kordene ditutup kan nek wis kampungan. Apa? Apa? Oh. Tutupnya kapan? Hah? Tutupnya kapan? Tutupnya jam berapa, Pak? Ora tutup, ini kira tutup. Rasa. Oh, lawang ranon ora tutup. Di lawangnya tutup di ranon ora. Aku denganmu selalu salah. Kok masih bertahan baik karena aku? Nah, ya kura. Kamu di mataku selalu salah kue sing kok. Jadi kan kue gip, anu lu mana sih? Oh, salah, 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 salah. Aku salah, salah. Lagi apa orangnya? Dindi Kota Pekalongan, Pak Nerapke mulok. Apa? Muatan lokal. Apa? Mulok apa maksudnya? Mulok, mulok kebencanaan. Oh iya. Utawa ramah lingkungan nang SD. Apa iku lek? Apa yo? Apa yo? Ngurusi beritane yo. Iya wis. Iklan yo. Iya.
Soyo panas sih awak setengah yo. Pringsang. Ora atem. Pringsang. Ora sik atem apa panas sik? Atem. Pi. Adem sini ya. Adem kok. Kae ora paham bosong, kepung angel. Adem ora? Oh panas. Salah ning kono. Apa adem kan, Wi? Ora kasih nguyang guyu dhewe nyawang-nyong temu karo mantan. Lah yo adem kan, Wi? Apa tiwi panas? Adem kan, Wi? Adem kowe. Sing panas iki kan nyong candak mana candak meneh. Sing panas iki ya mau langsung manu apa ngup ngup karo nyong temu karo mantan ngup langsung. Sok aku akhirnya biasa bae kaki teman biasa otok ndereni rasa perkeneng ora rasa digawe kan candak meneh kan nek kan padahal wis meneng kan nek mau sing geger tiwi poke iki kan bakal bocah SD piye Pak DKI mulok kebencanaan karoan utawa kae lho ramah lingkungan ki lho bakal iya ben koyo kare lek Jepang lek Jepang kan bocah cilik-cilik wis diajari bangsane ngadepi bencana lek oh latar iki kene iki pencetus kaya mulo kepeng ora lah nek kok Jepang ge kan wis wis bocah cilik-cilike wis diajari apa meneh kono kan apa nek kono kan gempa oleh oh iki kan precarane ya wis lindu hatiku nyanyi wi wi nyanyi wi nyanyi wi nek kono kan kok kuwi lho iki bocah cilik-cilike wis diajari priye nek pas ah ya Allah Gusti diajari diwe ilmu piye carane ngadepi lindu kok oh. Lindu dadepi Pak priye sampean lindu dadepi ya lindu yo dimake dirasakan ngira ya wis kok kuwi wis nek lindu ning nang Turki iki lho kae ngeri kae wong lah iya lah maksudnya kan sing koyo kuwi nang kene nek Jepang kuwi wis cilik-cilik wis di kuwi lho langsung be beritane ayo dindik Kota Pekalongan Pak nerapke mulok kebencanaan utawa ramah lingkungan nang SD. Kepala Dinas Pendidikan Zainul Hakim ngomong ana mulok iki-iki maksude peserta didik mek bisa nangani permasalahan alam nang Kota Pekalongan. Saurunge dimpakke Pak DKI reti kabeh dhisik di wulan Januari tekan Mei 2023 nggo pembekalan guru termasuk metode penyampaian ring merdeka belajar. Nang mulok dubai Pak Disi materi nangani limbah kali, ngurangi resiko bencana, pengelolaan sampah lan limbah, wabah penyakit lan lia-liane. Ora mung nang SD mengarepe Pak dirumuske kurikulum nang tingkat PAUD lan SMP. Sing dikarepke Zainul Yokuwi mengarepe penerapan mulok nggawe peserta didik do melu, do semangat, lan nyurung kreativitas bocah sesuai arah kebijakan merdeka belajar. Pendidikan maneh. Keri-keri sing ngarane wong wedok kuwi nek saya dhuwur pendidikane, kuwi saya susah diatur. Kok bisa nang letekane wong wedok karo pendidikan, Lek? Iya, tapi ya koyo kuwi wong wedok, dadi nek saya dhuwur pendidikane dia makin susah diatur. Saya ayu makin ada kans untuk khianat. Oh. Iya terus? Ya kan aku nunggu wedok. Apa ya, itu? Ora biasa tok. Wong wedok sing paham agama tok sing ngerti bakal nek apa-apa ki ya kudu ana ilmune. Iya. Kuwi nang ngono. Iya. Iya. Tekane pendidikan karo wong wedok. Iya ora. Ya Allah Gusti. Kan asale wong wedok ki kok kuwi ya ora wong lanang karo sing bodoh bae. Lanang ya bodoh. Ayo ora wong wedok tok kan lanang bae bodoh bae kan. Lah iya kan. Makin susah diatur. Kok kuwi ya. Tapi nyon diatur kena lek. Menan. Diaturi ngambung kena kok. Ora kena aku ngomong yo. Ya aku mbak ngomong bocahku po oleh kok semangat lek kowe. Kowe diatur yo, diaturi ngambung ora bakal. Ya aku diatur pinaraan. Apa rubung-rubung. Tak siap tong ngono. Kuwi mangkat yo. Bejane kono. Dasteran kok cuma. Cincin. Jaketan ah. Jaketan. Mengit yakin po. Ya sing muga-muga ki kok penerapan mulok oh. Mulok kebencanaan. Kebencanaan utawa ramah apa ki mau? Lingkungan. Lingkungan nang SD ki lho. Iya. Ya nek iso karoan kare le sarana prasaranane dan sarprase kan padha bae kudu di benek-benek kira. Iya, saorarane aja nang umpamane kan saya kan musuh ge sih lek oh, sekolah sing tingkat. Iya. Oh, sing tingkat nah ondone ki berarti kan aja siji tok lek.
ondone piro? Lah kan berarti sing kira-kira nggo ondo darurate kan kudu ana sing bangsane kopinan kan. Lah saiki siji otok Pak sok-sokan liwat ning talan siji otok kan Mas. Nek kaji nang prowongan Minang. Nah, kan siji otok kan asale mangke untrel-unyet ning kono kabeh lah iya. Mangke wis kono gelut dhewe-dhewe yo. Berarti kan sarprase padha bae dibenake. Yo. Sarana lan prasaranane. Heeh. Nang sekolah-sekolahan pancen. Iki ono kaya ngono. Dalam darurat. Ora siji otok ning kono tapi kan saorane umpamane kedadian bencana ngono kan oh bisa liwat ngono sing liyane dibagi-bagi kan kok yo lek yo pancen. Kuwi mau ning nggone SD sing apa lek berarti lek penerapan mulok kebencanaan. Ana iki muatan lokal. Nek iki ning SD Islam Nusantara. Ning nggone Jalan Sriwijaya kasil lek njajar aja kae. Kayak wingi meringati saabad NU lek. Wah rame. Iya, gawe gunungan tapi nganggone jajan-jajanan. Pasar jajan berarti. Iya, pasar. Heeh, sing kelir ijo, dikumpul-kumpulke nek wis digawe. Nek weruh apa sik ae? Mripatku ijo nek weruh sing abang-abang. Weruh duit. Ayo. Kuwi mangkle digawe gunungan lek, gunungane mangkle diarak. Keliling dikirap kok kuwi lek. Delok langsung ae lek beritane lek. Nggih. SD Islam Nusantara Kota Pekalongan nggelar parade gunungan snack utawa jajanan nggo ngramekke peringatan saabad Nahdlatul Ulama utawa NU pas dino Selasa awan tanggal 7 Februari 2023. Kabeh bocah sing sekolah nang kono karoan guru-gurune melu ngramekke acarane. Acarane diakoni pancen rada unik. Ketok kabeh bocah mbuh lanang opo wedok sisan ustad-ustazah SD Islam Nusantara nggawa pirang-pirang jajanan utawa snack sing kelire ijo sing wis dironce dadi gunungan. Sakliyane kuwi, snacke do bae dironce dadi huruf N karo U terusé ana angka 100 sing lambangke harlah ping 100 Nahdlatul Ulama. Gunungan snack kuwi nek wis dikirap karoan bocah sisan gurune. Kadek latar SD Islam Nusantara terus ngelilingi gedung aswaja sing pancen sebelahan karo sekolahane sisan karo do nembang lagu ya lalwaton ciptaane almarhumullah Kiai Haji Wahab Hasbullah. Sakwise ngirap gunungan nang ngarepan gedung aswaja bareng karoan ketua PJNU Kota Pekalongan karo pengurus liyane langsung foto bareng-bareng. Lagu Ya Lalwaton Dewe nang syaire ana cerita perjuangan, rasa karo pergerakan bangsa karo cinta tanah air. Pas syair Ya Lalwaton dinyanyike bisa krasa kaya ngalirke energi positif nggo wong-wong kabeh. Kepala SD Islam Nusantara Ustazah Fahmia Sofiana jelaske kegiatan kuwi pancen diadakke kanggo meringati harlah saabad NU. Sing melu ana 135 bocah kadik kelas 1 tekan kelas 4. Ustazah Fahmia nambahi kegiatan kuwi ya duweni tujuan ben bocah-bocah bisa kenal NU karo sejarahe awit cilik. Keliling karo nyanyine Ya Lalwaton. Apa baik ini pancen kudu di elekeo? Iya, lagu ya ah pancen. Ikan kotomono berarti kenal ke sejarah. Kenal ke sejarah karoan seorang-orangnya ya bocah-bocah kan bocah-bocah SD lah. Bocah-bocah siliknya ben ngerti. Karena besoknya ben soyo perjalanannya mempertahankan. Ya. Aku cinta Indonesia. Aku cinta Indonesia. Nah, film dia kan Aci ya? Aci. Aku cinta Indonesia. Aku cinta Indonesia. Kan mulai, Pak mulai digawe digiring mek. Serba metu di Aci kan. Iya. Apa bae kan mangkli unggah-ungguhe wis ora ono, kadang-kadang iki wis digawe mek karo wong sing luwih tuwa ya unggah-ungguhe mek ora ono. Oh, heeh, pancen wong tuwa karo anak ya mangkli kadang-kadang cocok melecehkan. Ya ora kan melaske. Ora marek lho. Oh, romak rame. Jadi saya ini orang tua itu kasih bikin mau agung, mungkin penting apa misalnya ilmu agung saya abut tugasnya saya merin saya abut asalnya kan dunia saya ini dalam genggaman nek jarene iklan kan jadi contohnya kaya kan dunia dalam genggaman iya kan ini harus dicekal wes orang itu ucul
nyepora. Tundang kok. Kaya status TV. Apa? Cinta yang tertinggi itu adalah selalu. Cinta yang tertinggi adalah selalu. Selalu. Ayo. Selalu mencintai walaupun dikhianati. Ya, mantep. Iya, Wi. Nyonto, Wi. Selalu membersamai meskipun dikecewakan. Wih, nang kuno membersamai kuwi. Lurus warga, Le. Hah? Lurus warga. Endi ayo nyedhi. Malunan. Pernah kok. Ngintilan. Gampang kae wong swarga iki anu kok. Gampang sih, Le. Pemberian anugerah kok. Gampang sih, Le, sene iki, Le. Piye? Ya kok. Ya ora. Swarga iki angel nek rokok mesti gampang. Gampang. Kuwi nang kuno. Ya sene iki gampang-gampang ora wong e bae sing iya. Wegah mrono, Le. Wong ki angel metake lho, pemencot. Pemancal. Wah, sik. Ah, desik. Ya wis, kira perlu diti apa bae kudu dilekke. Kok ele-ele api kan perang iki kan. Langsung ah. Kok ele-ele sing ora api kadang-kadang dibelilingi wong kok. Hah? Ele-ele sing ora api iki dibelilingi wong lah pemanis. Ya karena ora api yo. Malah dipercaya wong. Kok kowe yo. Apa kowe? Lah apa kok? Urusanku geger kok enggak kowe. Pucar malu-malu. Lah yo. Sing urusan dhewe sih. Iki dipecicile lah pemanis sing ele-ele api yo saya dom yang wong. Iya pancen. Bukan yang ilmu kuwi penting adab. Iya, lu dhuwur adab daripada ilmu. Yo. Tapi nek iso ibarat kata seimbang, loro-lorone ono ya luwih apik maneh. Kan kok kusi. Kenapa adab di atas ilmu? Akeh wong sing duwe ilmu ki mangkle do nyakiti wong liya. Iya, pancen kok. Yo yo ho asale kan le, yo yo ho asale kan le. Yo. Merasa duwe ilmu dhuwur akhire karo wong liya ki ngremehke. Kowe bisa apa? Memandang sebelah mata. Nanti kok kowe, Pak. Astagfirullahaladzim. Iya, pancen. Iki kan apa? Pengalungan yo ketok-ketok yo akeh bencana kan. Tanah longsor kan. Iya. Soale udane gedhi. Pancen. Pemang diarang gunung kae kan kono tebak buarang iki ono sing terik solir lho. Oh asal ono bisa sing terik solir. Iya koro-koro longsor kuwi kan. Longsor ki mau. Asal nutupi dalan kan. Iya. Nas kuwi lek. Kusik beritane yo. Heeh, iklan sik boleh. Ngombe wedang dhisik niki mau. Ngombe wedang. Ning kono mau dhisik iklan sik oh. Iklan. Ngombe kolok. Coba ya tuh asal. Ira beti le. Moro-moro mengi-mengi jangan berani. Orang tak parah nih. Gila le. Hah? Intilan aku ya. Iki di, iki di pelanus aku. Kelema? Oh, buat jalan. Kan? Kan intilu sing aku kelema megah mesti kowe angel tok kowe. Kalungan waktu iki critane si akeh berarti bencana. Heeh. Nek mbek lor ta wis ajek kok kakek binyo kepek kan mbek lor. Banjir. Wis di laut ta. Culek jare akeh juga culek. Culek atimu mulai tunggu ora dolor. Doplak madhep ngalor, kaplak ora dolor. Ya Allah. Sik, ngurokke kaca sih sik. Ya Allah. Doplak madhep idul. Apa kowe? Ya Allah Gustiya. Timi wis sampe semak. Biasa bae ratri. Yo gune sampean kok kuwi. Cepate abang jimbra. Ya sing lah karang urung turu sih le. Ora ngantul kok ora turu. Oh ah mengi saya diparani. Yo ora, parani sapa? Hah? Parani Tony. Lah sapa om parani aku? Bandang ora paling kowe goreng buri. Langsung kan barang sampean. Iki barang ana rong desa sing kaya mono mangli wong ora iso rindi-rindi. Terisolir berarti kok. Bahasa kerennya terisolir. Nek bahasa kalangan apa? Ora iso rindi-rindi. Nang ngomong metutuk nang kono tok. Apa? Ayo. Metutuk kan nang ora pindah lek. Bedugrok. Bedugrok. Bedugrok nang kono tok. Lah nek bedugroke kan pecangkruan ra lunga-lunga kok bedugrok le. Ayo kok ora iso kae iki. Ya pokoke ora bisa rindi-rindi kok wis lek. Ya kan. Ha kan. Ora jare iki asale candak longsor. Longsor. Akses dalan sing dalane ketutup. Ketutup lemah longsoran. Watu-watu lan wit-wit lan liyane. Pancen. Langsung bebas. Ayo. Wektu iki nang daerah Pekalongan akeh sing do longsor nganti ana rong desa ya kuwi Timbang Sari lan Wonosido Lebak Barang akhire terisolir. Asale akses dalan ring rong desa kuwi candak longsor sing dawane nganti 100 meter. TNI karo Koramil Lebak Barang
personil Polres Pekalongan lan warga do gotong royong mbuka akses sing ketutup longsor. Sakliyane tenaga manusa, alat berat dubai ditekake nggo nyepetke mindah material longsor kaya watu lan liya-liyane. Kepala Desa Timbangsari Winarso ngomong, bisone longsor ki asale udane gedhi karo struktur tanah yang gembur. Kuwi sing dedekke gampang longsor. Karang dalane candak longsor, akhire wong dusun Wonosido ora bisa rindi-rindi. Onone pembukaan dalan sing dikerjake TNI Polri lan pemerintah daerah, dheweke ngomong kesuwun, muga-muga cepet rampung mek bisa diliwati kaya maune. Nek kaya-kaya kaya belangan ya sin. Terus kok kaya belalanang nyong. Lah tong belah lanang sih. Nek cengkringe lanang kan ora kok kusi asale. Kok piye? Lah wis lah, aku kok ora kaya iki. Oleh kok, kok iki yo nek lanang kok. Nek kok iki kaya melambai iki sih mengkene. Ya ora kaya iki sih. Kolo-kolo. Yo ora kecil. Lah wis. Wis, apa mau jarene mau apa yuk? Sak bahagiamu lek kok. Kuwi wis mulai dibuka ki kata-kata sak bagianmu ki wis suara viral mah. Lah apa mang lewat? Dadi liyane. Apa berarti? Sak karepmu. Sak seneng mule, sak seneng mule, Pak Ora lek. Sak karepmu. Heeh, sampean seneng yang melu seneng kok lek, kok kepret. Tapi lek soal iki moro di sosing canda loser kan nyong ora melu seneng, melu susah. Heeh. Nyawang tonggo sing tanda susah kan paling ora kene iki melu susah. Duwe empati. Ora mung simpati yo. Iki kan sing paling penting iki ana empati. Empati ne. TNI, Polri, terus warga kan iki berjibaku ki. Termasuk Polres Pekalongan kan melu-melu. Tandang ra, tandang ra, lalu kerja bakti. Pinggir ke lemah-lemahku sih bentalane bisa dilewati maneh. Lewati motor, mobil. Menawane aku pengen syuting kono engko Kalongan Bayang lebak barang. Ayo. Mun daerah yang Bojonegoro kan ku mrono. Saya mangkat jam 09.00 tapi ya. Jam 09.00 esuk siap. Jura. Sisan bapak turu. Untuk jam 09.00 mah. Kan siaran dong. Melas. Ya kan berdua ki angel kok pancen. Kecuali bersatu yo Mbu. Iya. Iya, heeh. Pancen kuwi wis yo muga-muga tetunggu bareng-bareng oleh oh sing wis-wis kan kok kuwi oleh oh ora ana kaya-kaya kuwenan maneh. Iya ra, kaya pengsone opo kae alas-alas. Heeh. Kuwi te yo sing ngono aja ngasih gundul. Dipunduli ya. Saiki kan sing aporane sing isi apa berarti pukul ki malah belewet. Omah-omah nang alas kena kaya saiki vila-vila, kabeh-kabeh. Pancen. Iki dicek mangkle alas ki ora ono manfaat ya kan. Udan mangkle banyu kan wis. Yes, langsung makyuk kok, langsung ya. Ki ono meneh ning nggone berarti Dik Kejaksaan Negeri Pekalongan lek. Ya napa? Kasih wingi kan ono kasus apa? Penggelapan pupuk subsidi. Penggelapan pupuk subsidi. Iya. Wes inkrah otomono wes ono ketetapan hukum ketetapan hukum neng gone Semarang ra berarti tipikor setahunan lek janda elek karoan duit sing di apa berarti om sing disita oleh om kuwi 1.200.000.000 berarti bali neng kas negara langsung lek gawe panggil apa beritane. Kasus mafia pupuk subsidi sing terdakwane Muhammad Yahya divonis setahun penjara nang Pengadilan Tipikor Semarang. Kejaksaan Negeri Kabupaten Pekalongan dhewe nyita duit kerugian negara 1,2 miliar sing nek wise dibalekke maneh nang kas negara. Nang konferensi pers sing digelar karo kantor Kejaksaan Kabupaten Pekalongan, kasus mafia pupuk subsidi tahun 2022 wayah iki statuse wis inkrah utawa duweni kekuatan hukum tetap. Muhammad Yahya sing dadi tersangka mbalekke duit 1.200.000.000 luwih sing diamanke karo Kejaksaan Negeri Kabupaten Pekalongan. Nang kasus mafia pupuk iki tersangka Muhammad Yahya Untung Mujiono karo Syarif Hidayah divonis setahun penjara. KBH kebukti ngelakoni tindak pidana korupsi pasal 3 nomor 31 tahun 1999 sing wis diubah nganggo undang-undang nomor 20 tahun 2001.
Kasuse diawiti kadek penyelewengan penyaluran pupuk subsidi nganti 149,5 ton nang Kecamatan Sragi ke sesi karusiwalan nang tahun 2019 tekan 2021. Sakliyane dikorupsi, tersangka do gawe laporan wulanan sing palsu. Aku jadi proses. Iya, merampung siji-siji. Ngerugekke wong akeh sih le. Mesti ora apik, mesti ora apik. Rampungke bener pancen. Karena ngono iki malah aja ngasih numpuk-numpuk. Rampung-rampung. Mangkle bambu, mangkle ilang otok. Di apa dipelihara, lah nek ora kan mangkle dipangan raya, pangan bubuk ya po. Ilang dhewe kasusnya ya po. Melaske ngono nang sidang nang kon akhirat iki luwih ngeri. Oh, luwih medeni wis sak orane umpamane ning kene bisa rampung sak ora-orane oleh ngentengke apura. Iya. Sidang sing paling ngeri kan nang kono. Tapi nek iso wis rasa sing koyo-koyo kunan sih sing lempeng-lempeng bae. Nek iso iku wong ke 149,5 ton pupuk lek. Pupuk. Iya. Pupuk subsidi sih diselewengi. Pembelajaran gue gawe ya. Iya. Kadang-kadang kan uang saya subsidi kan saya rakus. Aku ya. Saya serakah. Yo, karang nyatane uang. Ini paling mana? Pengen niki kok gue ya, wes iji tak pengen loro. Iya, wes loro. Loro kayak aduh, pengen telu. Kok kayak pernah api ya? Iya lah. Neng anu neng aage aja kok gue ya. Tunggu nih, tuku PCE, PCE. Kan motor anyar, yo langsung. Iya. Tuku motor anyar. Cena. Tunggu nih, tuku mobil, langsung tuku mobil. Iya. Sing luwe mana? Iya, was-wasan nih kok gue jenenge urip elek. Kalau kayak tuku gelang kalau musuh aku tuku nggak kurang. Langsung. Kayak waktu saksi kot. Orang saksi kot. Tonggolnya mati meneng rawa waktu karo bujune meneng kota dan lelak. Ya sampean ngomong, sampean ngomong, mana? Lah kok meneng ada kan nasi mati kok? Wih, rapi kan? Ya kita kurang ajar ya Allah. Kabeh pokoknya ada pembelajaran, saya ngapi, yo langsung dilakukan, saya ngapi, ini kira sewu seribu kali. Pancen, iya. Wis lek. Tak wis aku tutup. Wis, tutup ah. Nem berita wis metu kabeh, muga-muga ana manfaate. Iya. Sing apik ya dienggo, sing ora apik disimpen di sini. Seperti ku mbene ana kanggone. Ya apa ora? Iya, apa meneh kan engko mung ngahat ngarep apa di ngopo nyon dijak mrene meneh ale. Hah? Isu-isu. Bak barang ah, mosok nang kene bak barang. Lah kan liya-liyane mau kan ngomene es ijo aku ora ngrasake koloke berarti kan aku nek kapan-kapan ning ngene sapa? Mbak, Mbak sapa? Sego ngeban burung. Burung, Mbak sapa kuwi lek? Hah? Mbak Su. Mbak Ani. Oh, Mbak Ani. Mbak Ani, iki kene Mbak Ani. Keposo Prayan. Keposo Prayan. Suwun mau mesti wis nggo gawe syuting Kalongan Bae Mbak Ani. Oh. Jeneng anu kuwi kan. Anu srese yo. Apian yo. Yo. Srese apian kemprese yo. Sik srese karo kemprese opo sih bedane? Siji ya. Priye? Kompres lagi hehehe ini sih ya gila. Lain serasa? Serasa kan beda. Apa? Ayo podo. Serasa beda atau kompres? Apa ya? Iya siji. Hah? Siji. Gua ah nyurang ngerti. Kota kota tidak paham. Tunggu kita kaki orang arti kompres kok. Seperti ini. Iya. Kita mau mana minggu ngarep nggak di rumah jam lorawan. Nang Batik TV, Citri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.